eman lamun yen winangku liya kakung najan wis rondo nanging tasih kinyis asli ki rondo arep kaya ini oke sing mesen najan rondo dasar ayu isih muda Pak Bun turut wis tak turuti kowe rondo ayu saben dina liwat ngarepanku tetep lencer kuning aduh kulit namu kiring saya nambah ayune yen to mesep karo geget lambe yen ngadik sopan aduh kok sing ora kasmaran yen menganggo sarwa paton nepoluput yen aku lo kapecet ora weruh setino wae Pak Bun rasane kaya sesasi suwene najan rondo ayu suwe-suwe terapi katatiku sasatrit dalu aduh lam-laman rondo sing ayu sepindah malih kanca-kanca grup seni benjing tenggene Mas Pak Bun jam 12 wonten lokasi mesakne Pak Darno ngapunten Bapak Darno sing duweni branjang ngono dadi Sugeng rawuh sing paling cerewet Mas Gundul kali Mas Mentok sing urung-urung becek Mas Mentok kowe rondo dino aku telepon kowe kuning aduh kulitanmu
kiring saya nambah ayune yen to mesem gawe lambe yen ngandikan sopan aduh sapa sing ora kasmaran yen manganggo sarwa paton luput yen aku kepencut ora weruh sedina wae rasane kaya setahun suwene najan rondone ayu suwe-suwe darah ikat atiku sasat rintan dalu aduh lam-laman rondo sing ayu Sugeng rawuh Mas Yono.
jonggrang panyuwunmu tak turuti tobat-tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu menggih Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Pandawasa Rara jonggrang manuta sun pundhut garwa Ya Bandung aku duwe bebono janji sewu sewengi kudu dadi iya jonggrang